setiane ati yo dengo sing leno dengo yo netra reneksa ojo karo tenan ning driya mibar sajagat raya ayo kong tata japa mantramu kong samudra ora ilang manis napas tua ya wis maklum pira-pira to kanggo cek rasa kaya ngene iki ati sawase kaya gepok kebomu ning tegalan lho kong iya aja dianggap sepele adah leda-lede ya mlebu tenan boten napa-napa kong sing penting nyemangati anak putune kong nganti ayo baru saya ganti tanda bakal ali lakae lintangi mlaku yo ganti tanda ganti pecut upama sliramu baru saya tandae sing prigel didongokong sluman slumun celamet ora keneh ora popo cekelane kebo busik kena yogurt putih upama sliramu margi rada sabar sing nom gandenge kakunge lho dipno ayo wis to lek nyeblas sak sirmu kandel kulite ora apa-apa mesem guyu kong lah ya ngono lho semono yo wis siap sediane boyoke yo lek ora tedas iki lek gur pecut kalahe karo mbah wedok gurane koma lah ora apa-apa wis kok selamat kok ora seneng mbah wedok engko koma karo sora yo sapa iki tunggal tunggul ora bandel kemendel dadi bandan kowe nang balagan jagat raya yo milih pecut milih tada ngono aja lali umi-umi mantramu tokno kabeh ora ilang memanis yo siap lop boyok yo leh dodo yo leh meteng yo leh ora apa-apa wis to losno yo pecute dobahne dulure pangga ora apa-apa wis to sak kayangmu pokok manut aturane plandang manut aturane wasit yo ora bakal lali ora apa-apa melecete ora ya nanging mlaku yo koitan jagone sing sepuh ditata kokulan jagone sing sepuh ditata nyelot sore nyelot rame ayo rasa tenan iki gembolane akeh iki wis adae sing prigel Kang aja sembrono sembrono nang palagan kowe yo sapa iki yen luntur antarane ora kaya yen luntur tresnane tekan teka seni budaya Tiban Kabupaten Blitar tujuan pokok mencari dulur golek dulur ora golek musuh
silaturahim jawara pendekar yang ini iki. Olahragane pecut-pecutan golek anget-anget nggih semangat. Sing rada gering nggih tombo kolesterol asam urat, darah tinggi ya iso mari. Ra percaya jajalen. Nggih. Yo, sing rasa Kang. Lah, sing enek suarane penontonnya kan marem to Kang. Lororane mbuh ndak ngerti aku ora ngrasane. Yo, ora mai sarosamu. Ora apa-apa. Kira kena malah ndak kena iki gawe gelo. Yo, lagae ditata. Lagae ditata. Aja sampe tumpang suh sikile. Tumpang suh sikile direng iso besar ngluntur tresno. Adu dodong kok bengi ae. Saiki adu pecut. Ditambahno diwas dedawa larane Yo, wes sejatine ora liya. Yo karo joget seneng-seneng karo kancane golek dulur bareng-bareng uri-uri budaya Yen galane nenek moyang yo ora kaya yen luntur tresnane miluh tadah sing lemes yo oleh sing benggiyem yo oleh ora tadah yo oleh ning atine saya awak saya kaya kaya mung asno wes kok get-geti yo oleh kok agak-agak yo oleh pokok doyong ora apa-apa wes lek wayah joget begele tunggahne ora apa-apa lek wayah tadak didukke demi keselamatan bersama yo kena oleh dodone apa boyoke ora apa-apa yo angger wis to dadi losno ora apa-apa ora kena pisan Kas jajal Kang kurang sito lebono iso apa ora wis tokno jaba mantramu kowe aja tumpangsuh Kang tumpangsuh menek boyokmu dhewe ora apa-apa biasa ya ngono pokoke karo mesem guyu yo sapa iki nom-noman saka kulon tresno yo jago lentir iki mrono urung tau godhol iki ketoke PT ning KTS lho Ki dedawa lar yo padha nome KTS lho Ki enggak masuk ora liya ora apa-apa boyok le apa dodole masa tadah kok gepuk ya ora apa-apa no musuhmu wes masem guyu ya ganti pecut sing landung ya oleh terang kates sing rasa dungan wawa mangkat jaluk tumbal bapake timbul mboke clok-clok yo banyune yo kenangan saben liwat tumuju ing gran wetan lutune tes atiku tratapan yo ganti pecut
ganti tadah. Aja lecak-lecek kowe tadah sing prigel tadahmu. Ora apa-apa, ora kena. Leres tembang asmara. Wis kaya gepuk sapimu nang omah ya ora apa-apa. Ora lek nangis. Nangis bae isin karo ceweke to. Ora kena. Wis salaman. Sesuk karo. Sopo iki? Jago mangkokan kowe tani sapa iki? Ya, disusul saka kulon. Dulur lanang. Nate sumpah setya bilang mustra tanpa pamit Leno panggenamu dodomu kenek. Leno panggenamu boyokmu jebol. Yo angenteni. Yo ora apa-apa. Bendungan wawa kau malang kinclong banyune uga kenangan saben liwat pinujung ing Pelandang penutup Bapak Mbing selaku ketua umum Blitar Raya. Kali Bapak Paisul mantan pendekar pendakdor kabeh. Ayo Bapak Mbing kudu tandang iki. Monggo Bapak Paisul kudu tandang nggih contoh pelandang-pelandang liyane. MC-ne ya kudu senior iki. Kudu Bapak Tarjo. Bapak Mbing selaku ketua umum Seni Budaya Tiban Blitar Raya. Bapak Paisul nggih ngoten selaku sesepuh paguyuban Tiban Selatan. Kaya eling karang kete. Ya, terima kasih Mas Mahmudi selaku sebagai MC Tiban dari Sementara Manunggal. Pergantian wasit permintaan dari segenap panitia yaitu Bapak Paisul dan juga Bapak Edi Eni. Lek wis menyandak panitia aku serawani piye-piye, aku mek omong tok. Rene kon bantu tak dorong Matur suwun Mas Gonto Wardoyo dan juga Mas Goging yang dari Malang. Matur suwun. Tanpa pamit tega ngulayani janji swara ati mung tansah angenteni karang kates ninggal tresno kang sejati gendok denok santri lulusan pondok isi perawan ditoto Pak Edi Eni Bapak Paisul jago lawas suwi ora metu sarungan gawe delok tarungi gogo cilaka iso I Kahyanto dari Kolo Jengking Subantoro persahabatan dari Gudewi Blitar Timur. Yo pilih betul sembarang masih yang penting di atas panggung. Bayoto piye carane? Yo satu kali tabukan kurang dua kali tabukan kurang satu kali tabukan. Yo
lagi selalu tekan banyak terima kasih kepada para jawara dan juga para pendekar tamu undangan yang telah hadir ya. Baik yang dari Kota Blitar, Tulungagung dan juga yang dari Kota Trenggalek ya. Di antaranya itu yang dari Cambuk Ulung, yang dari Cambuk Ulung dan juga yang dari Pojok Rukun, Katet Maliran dan juga yang dari Jalu Mampang dan juga selalu tekan Sugeng Hadir, kok Sugeng Hadir, Sugeng Kuntur, dulur-dulur yang dari Kota Trenggalek, yaitu dari Pak Sopati Rantas dan juga yang dari Sodo Lanang, Mas Kodo Wardoyo, Bapak Tohari, Mas Heri, Mas Agus, beserta rekan-rekan, juga tidak mengudur, mugi tansah dipun paring selamat terujeng ngantos sumugi dalam pun Pak. Nuwun. Dan juga yang dari Kota Tulungagung, Tukar Kawruh, Tulodo Karyo, Cokro Baskoro, dan juga yang dari Paso Pati Trenggalek, matur suwun, sugeng tidak ugi sugeng dur, matur suwun rawuh suwun. Dosa. Monggo Pak Pandi. Assalamualaikum lakono Bapak Emrero. Persoalan ke rumah Yasin Nos dari Jalu Mampang. Sembon Kanigoro. Persoalan Pak Bandi. Satu kali jambukan, kurang dua kali jambukan. Monggo Pak Yasin, Pak Bandi. Podo mitari, ning rapodo cekelane. Yo, sing hati-hati, Mas, ojo nganti lino. Nyo dodo, nyo bau. Pak Nur persiapan kurang satu lagi permainan. Saking dusun Sokaraja Surabaya Pak Padi. Ki dulur dewi dari Jalu Mampang. Bapak Yasin Nos. Perasaan sama Pak Padi dari Kolo Jengking Subontoro. Yo. Salam saking jalanan Logo Sakti. Ya, saya ucapkan banyak terima kasih kepada para penonton dan juga para jawara para dengan semua yang hadir ya. Waktu sudah sore, wasit sudah meniup kulit pelanjangnya. Itu bertanda usai dan selesai sudah untuk penertiban untuk saudara ini dan seterusnya ya. Atas saran dari saudara panitia, apabila ada kekurangan kesalahan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga dari saya pribadi Sultan Sorsam dan juga Mas Mahmudi selaku sebagai MC. Bila kita tur kena jujur kena luhur, kirang tubuh kena nuju prono. Wonten ing mana panjenengan sedaya nyuwun saya sampun turun sami ingkang tanpa pindan. Kula akhiri idina siratal hakim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi